pan kene. Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Aku lah kan baten to, Pak. Heeh, Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahine kok rung mulih. Tibake Iki nenggone ning kono to. mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Senang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Jadi harus optimis cah bagus aja nganti mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku perlu. Nikah urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Nikah iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genahno. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya mak dhewe janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. Ora tegone mergo apa, Nduk? Ya Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu apa ya, Pak? Lho terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah, Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Jang. Lah apa-apa kok Neranyak. salah. Apa-apa salah. Ah, tuh rewel ya sowan Pak Kene Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye sen. Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mau to? Jineman to? Anu Sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya go usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih. Mas aku. Ngapa Nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Coba. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi iki kaya oleh. Urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Jare sapa? Tangi turu pangkat. Niken bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no.
Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek Mas aku. Napa mboten? Oh. Permen karet Ngepen. dadak kebablasan ki kok. Ngebal kok ngawang iki lho. Ngene lho. Ayo dong. Mas aku dek iki. Lah no jimukno. Mas aku iya no, ngene iki suka parisuka wonten Dalam Agung Pak Nardi. Nyata nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun, Oh. karo Apri Mimin, Nggih. terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Anwara. Jainal iki kan iki. Anwara. Jainul. Nggih. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan, yang Ya bekan. niki menungso ki Bekan, ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Lho wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya ning bengi kan sowan rene malih eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa manut panjenengan? Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek iki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh, Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Nek, Mas Nanang. wo nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih, engkikipun nanang. Heeh. Wah, rokokane. Apa iso ngendang, gejale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngendang to Jak Bagus? Ora. Ngono. Masaku. Ya, emang bawani ya kenek masaku. Dibawani? Lho, niken ki los pokok bengi ki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya, Mimpi buruk maksudnya. Buruk aku sing dikejar ngalah. setan. Heeh. Iya. Ya, wah jan. Kiraku kawitan citra Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Heh. Kok telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mrene kok dawa men. Nano. Kowe sak Kaya rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Leh. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Oke, riyo. no. Lho iya no, kiraku. Terus terus. Mereka Niken ki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi ki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri ki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho.
Pawakan Drupadi. Nalika neng Wirata jenenge Niken Salindro. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Nggih, Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa aku lho rumah aku kobong iku. Rasaku. Aku apa Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi ngko endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Sapone. Ode, anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing arep disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angen Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu brewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Ngersaken Setya Tuhu kalian Kutut Manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono rek sajake mung gatekne ngono Lah tenang. wetek aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. warase. Terus elingayen laler tok, Pak. Mulane adusa. Arep makan radus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Lek uncek ngono lho, malih laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku apa batang. Ora lah. Ya. Elingayen taen teni
Unceke. Bocahe tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya? Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tak anteni timbuling sila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu krungu umang nata kari Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Dadi apa-apa eneng. Kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, saya Oloran apa kuwi? Oloran. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku Matan. Luwih mie goreng, mie rasa. Ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Teater tetembak impenku warga masyarakat Maparembata Sidamulya. Suwanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri. Unjuk marang keluarga agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Wangono joget tak bagus. Ceki raja joget.
Videonen po. Ngimpi tenan. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus niki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak. Terima kasih Cahayu. Wah, niken Kalindri. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dina petuk gen TikTok. Iku Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kat saiki Kresnia ayo sing rukun la ber sumunar tangkep nika pengayomanku lair tenku wis nyata tenku wis nyata mongsa mune rang rano ora duwe tondo yakti pasek Heeh. Rika lani yo yo oh
dintekke mlampah tebih. Lestari ya ya Mugyanto berkaing witi anti ngomong tansah limpah among tansah limpah kene Mega kene ayo Mega wigati loh kae Pak Uceng iki Pak Uncek. Lha kok meh padha to jenenge? Lha ngagem blangkon menika naminipun Pak Uceng. Oh, ngaten. Kacek cek karo ceng. Nggih, dadi seng cek. Heeh. Seng. Menika ana presiden ingkang anyar katon cah bagus. Nggih. Upama sampean duet kalih niki ngoten napa ya kira-kira? Mboten napa-napa. Sekali tempo ki sampean lak mboten alergi to duet kalih sinden? Nggih mboten alergi lho. Dalem? Kok saged alergi niku? Mas aku dueting kowe karo Mbak Ika ya kenek. Aku Mboten. pundutane sing kanggo dalem. Nggih. Apa kae mau? Tresno tekan Pati. tekan pati. Tresno tekan pati. Ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau lho. Menapa niku? Gala-gala wau. Oh gala-gala. Kalih Brai Daman wau. Gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenene nenene gala-gala rasa tira jana. Oh, Tirajan. Nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun ha. Ga tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa nyejal. Nyontek nggih. Oleh wong bengi iki. Napa-napa nggih? Oleh. Enggak. Ya. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek-ko. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nekke, Nduk. Ning Anu- sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Jenengan repot to. Napa? Lah aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe engko dadak ancik-ancik mega lho. dua no tangannya. Masa satu tok. Oh, tibake Asoka wis sakmono. Iya. Aku ya tembange tresno tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kanggo dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan sajake obong-obong menyan. Ya itu muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu. Kowe jarah-jarah kowe rumahmu. Yo, tresno tekan pati.